jasane menjane Mas Tono iso entuk kapercayan ngopeni lan entuk warisan gamelan Bali saka Abah Entus Susmono Tegal almarhum. Oh ngono heeh. Sing abang-abang kuwi ya. Wah. Lek bungah kaya dene kejugrukan Mukir Sari Keblabaran Segara Madu kono. Oh ngono heeh. Luarang-arang dalang sing nggawa gamelan Bali ya ning awake dhewe panggah nggawa merga nguri-nguri tinggalaning almarhum guruku ya Kang Masku Ki Entus Susmono Tegal. Oh ngono ya. Ya yang estoke dawuh heeh. Mengko lagu-lagu religi insyaallah engko ngeblak garapane Abah Entus. Oh ngono ya. Ya termasuk iki mau heeh. Ya muga-muga berkah sedayanipun heeh. Ya heeh. Ya coba sadurunge dagelan aku entuk dawuh sing kagungan dalem ya heeh. Pak Madrim heeh kersa tindak panggung meneh. Mergo panjenengane iki nuwun sewu, piyai sing budaya. Oh ngono. Heeh. Iki lho wayange. Ya heeh ya. Diature tindak panggung kok nembang ora ketang bawa apa ngono ya. Ya heeh. Tenan. Suarane apik. Oh ngono. Heeh, suarane becik. Ya. Ya ya ngesoke dawuh. Monggo. Mbah Haji Sumadrim. Ya heeh. Karo ditakoni sisan kok kapan bayangan meneh. Lah iya. Monggo Mbah Haji Madrim tindak panggung Mas. Turuk. Lakang Batik Madrim. Wajan persis angling Darmo. Nggih. Sing dalu Pak Haji. Sugeng dalu Mas Kangkong nggih. Nggih, alhamdulillah nggih. Udane sampun tingkas ingkang kepareng rawuh mirsani nggih ngantos kebak kados ngaten nggih Pak Haji. Nggih, alhamdulillah wong saderenge anu wis tukang nambak udan wis njaluk. Anu sik lho ngene. Saking kok karo dulure lanang terus karo wong liya terus dadi apa terus wis. Lah nggih. Niki tegese udan sing medun kala wau mujudaken berkah saka Gusti Allah tumrape panjenengan sak keluarga ngoten Pak Haji. Nggih, wong mbliduk karo anu dulure dhewe lho. Nggih. Untunge mbliduk karo mulai tuk-tuk cengele tenan. Nggih. Napa badhe paring dawuh napa Pak Haji? Ngeten iki lak ruame to Pak Haji. Wayangan ngeten iki lak ruame nyenengke tiyang kathah nggih. Nggih, nyenengan sedekah ningkang mboten narto tok. Lagi nyenengaken tiyang kathah ngeten pun mboten. Niku namine dana rasa Pak Haji. Terus ngeten iki sampean pahalane sangat kathah. Mila dipun rutinaken sasi pindho napa ping 3 ngoten Pak Haji. Anu nggih nuwun sewu lambene daleng nggih ngeten iki. Wong turu ditelepon ra diangkat oh dinijak petung opo piye ngene. Wong turu ngekeki direkeki rejeki tambah ra telepon ora diangkat. Lah nggih pancen ya wong turu niku kados tiyang pecah kok. Wis. Nggih. Enjing niku kula telepon jam pinten jam 09.00 atau jam pinten. Nggih dereng tangi niku Pak Ji. Lah nggih terus. Langsung kula telepon balik wonten apa Pak Ji? Wayangan. Wah, langsung kula bungah saestu. Nggih, langsung tes ngoten nyambut gawe ngoten niku. Nggih. Cuma klemer kaya ngene apa sing dibayar. Tas. Luar biasa Pak Ji. Wah, pripun bingah nggih Pak Ji? Putra-putra nglempak kene iki. Nggih. Putu-putu nglempak. Putu-putu nglempak sedaya putra-putra sedaya anu adit napa? Dulur-dulur sedaya kula nglempak sedaya niki. Nggih. Nggih, sing penting dipun paringi sehat, panjang umur sedaya nggih Pak Ji. Alhamdulillah, nggih. Badhe paring dawuh napa badhe nembang monggo Pak Ji saderenge. Kula tak anu nyeluk dulur kula sing sampean terus dalang ra entos apa-apa, suluk ora iso apa-apa ora iso. Mas Tono to. Bener Mas. Lah nggih, ben nek montor tulisi dalang. Oh alah. Abrakan apa ngono iki kok iso. Ayo syukur we. Seneni Mase we. Mriki Mas Tono. Ya. Mangga tak mriki turuk.
iki lek diarani dalang pas Pak Haji Madrim. Dalange ketok gagah gede dhuwur, gondrong, sangar ngoten pas to Pak Haji? Nek dados dalang. Dalang ngopo ra entos apa-apa. Lho mboten ngomong lho Mas Tono. Nggih. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun Mas Kangko. Siap. Mbak Kangko, Nggih, Mbak Dwi ini. Mbak Dwi nggih. Nggih. Sedaya grup napa lho? Dwi Jolaras Nah, Indonesia. Dwi Jolaras Indonesia. Matur suwun Mas Dwi sing kula tilpune ben dinten. Oh, Mas Dwi sinten? Dwi Atmantono. Mboten Mas Dwi. Oh, Dwi peniti gamelan. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih nuwun sewu nek dalang iki ora enek jenenge grup ora enek. Lah. Apa? Grup apa mboten ngoten niku carane nek. Lah dalang. pripun Pak Haji? Dalang nggih basane dalang grup niku napa niku? Grup niku nggih paguyuban. Sanggar. Paguyuban. Grup Apa? iki lho, apa grup apa kok grup iki lho. Lah aku Dalang. ngetes sampean kok. Aku ngetes sampean iso apa gak ngono. Nggih, sederek nggih. Lek suluk ya jelas menang aku mbek sampean. Ah iya iki. Ya. Nggih, cuma kula kan Bisa mboten dibuktikan? saged. Oh. Cuma kan mboten kula dudono, mungkin anu napa Pamore kalah. nggih jelas kalah kali. Kula ngalah niki Mas. Pengen dicoba. Anu dicoba piye? Apa gendeng apa lah apal aku. Iki. Niki kula badhe matur. Pripun Mas Ton? Sing masalah kula kan ditugasi napa nggih bahasane apa tugas aku sampean tugasi apa iki? Sing wingi lho, sing rong dina iki lho. Nek wong kuniran ki jenenge nambak. Oh, nambak. Nek wong Pawang udan. Pawang udan. Lah sedaya kan ana rupa, ana rega to Mas Kangko. Leres. Lah wong opahe niku mboten jelas ya. Mula sore mau udan. Opahe ra jelas. Sesuai kendikane, pokoknya pas wayangan gak udan. Sampe lek ngomong ngono ya tak buktekno. Dadi rong dina gak udan terus badhe mantur magrib kan mboten Jawa to. Betul. Nah, kula dudono. Dadi keseten kula niku kula dudono. Pokok pas wayangan gak udan. Lho kan nyatane kan gak udan ki reles to. Lho, piye jajal? ya ora kok lek mau sing gemberucuk kowe mau ngopo men. Iku dites ngono. Lah lek sapa tambahane rokok sak selop maneh ya terang mang. Durung wis. Rokok siapno rong slop karo golang galing jarene. Oh, alah kok mayar itu. Nggih. Nek kula anu Mas Angko, Mas Pripun, Mas? akeh nggih saged suluk kok ini. Saged. Saged nggih. Cobi. Nggih kok kados Ki apa almarhum Ki Entus. Wah. Suluke napa? Ulan mulut Lendrus. lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati. Awas, palaran. Ramane Raden Abdullah. Dung. Ibune Siti Aminah. Aneng Mekah lahiripun matekin aneng Madinah. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul adilatin. Cacah kok ya iso to. Kanca-kanca kula kok ya iso. Wela. Sesuk dinggo, sesuk nyanti. Nuwun sewu Mas Yonto, kula mboten buku niki
seneng kalih kula anu. Oh ngoten. Ajeng disangoni Yo nggih napa. peh nyapa ngono Pak. Randang suwe-suwe kan magen ndang-ndang. Oh nggih. Mbah nuwun Pak Haji. Duh. Iki piye sesuk mumpung durut dadi petung meneh karo Mas Kangko. Iya. Mas Kangko sesuk iki kondur nang Solo apa tetep nang kene diterusno ngono lho. Wah, Rong dino dadi. Terusno akeh, terusno turu nang kene apa to piye. Ya wayangan maneh kok, wayangan maneh. ning durung enten lho ngoten niku Mas Ton. Saestu dereng wonten. Nek isuk dijob bengine wayangan kula pernah. Niku saestu Pak Haji. Niku teng desa Blokombo, Plesungan Karanganyar. Niku dadi kula tangi turu jam 09.00 isuk niku diparani wong duwe gawe. Mas Kangko, mang tangi riyin. Enten apa, Pak? Mengke dalu wayangan apa saged? Saged, Pak. Niku terjadi. Mriki ngoten niku pripun? Mas, sesuk wayangan neh. Iso lho Pak ngoten niku. Ah, piye kira-kira piye mumpung sik mandi dongane tambak udan niku mang lho. Nuwun sewu lambene dalang yang ngoten. Nggih. Nggih. Ngin kula tak anu napa? Napa? Sing gamelan Bali nek nate teng mriki ya. Nggih, Tak nggih, nyoba nggih. Nggih, napa lagune? Sapu tangan. Sapu tangan. Narto Sabdo. Siap, oke Mbah Narto Sabdo niku. Nggih. Nggih, ayo Co. Awas siap-siap mulangger, lek mun naboko kompak iki mengko disangoni neh. Yo, sapu tangan garap gamelan Bali. Nah, mungkin dibantu kali ibu-ibu nggih. Sareng-sareng nggih. Nah, luar biasa. Oh alah. Ora trimo bayar tok ya nembang bareng ya gelem Pak Madrim iki. Heeh, yo Co. Yo, sapu tangan karya Ki Narto Sabdo. Yuk. Sapu tanganmu kandha arum kanggo pepelingmu kembang mlathi mung sawiji tur dadi ati rina lan wengi tak puja-puji gunane dadi brantane yo nadyan adoh yen katulu nanging caket jroning ati woe aren sila aja ngatur kapa mbok yo eling katresnanmu sepisanan kilo iki sapu tanganmu tansah dadi katresnanmu terong alit mung sira tansah ati-ati. Sapu
yo iya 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 nadyan ado yen katulung nanging caket jroning ati wae ngarep ila aja ngadeg mbok yo eling rasane sepisanan ila iki sabut tanganmu tansah dadi tali tresnanku memang alit mung sira tansah ati Tepuk tangan buat Pak Madrin. Ya, bukti to. Nggih, kula suluk iso. Rabi melih. Langgah. Iki Mas Tara. Nggih lek rabi melih gitu ketok paling. Lah nggih, wah jangan. Nama malih, dawuh malih, monggo. Nembang malih siap sing kathah tamu jenengan. Bapak niku Haji Sukron Suwanda. Nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'mal Nggih. wala haula quwwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sembahan pun ingkang tetulung marang aku ora ana linantung kajaba Gusti Allah sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah Bantu, Mas. Rinten dalu mung limang wektu kanggo mrasta Monggo Pak Haji Madrim.
Dulurku aja nganti kliru monggus Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Tepuk tangan lagi untuk Mbah Haji Madrim. Wah, apa-apa nek apal rumah saku jenengane lek ngapalne kapan to Pak Haji? Pak Haji. Istimewa. Mas, Nggih. sewu. Napa? Kula nek wong nom-nom ngeten iki kan gampang golek dhuwit. Nggih. Termasuk ibu-ibu nek mesaken sing ibu ingkang sampun Oh, nggih. Pancen ya tuwek iki musuhe tuwek kok Pak Haji. Nggih. Kados nuwun, alah-alah janji masaku. Monggo. Sing nom-nom rasa meri. Napa jari Gusti Allah niku nggih. Tapi Nggih. mboten napa-napa sing penting kan anu mesaken piyambak ingkang sepuh. Lah nggih, Nggih, saestu. ibu-ibu nggih. Ibu pancen mesakne. Kula engko sangkan Tebele kasih masa pundi sing paling sepuh piyambak ya anu bapak-bapakipun niku. Nggih, nggih. Ingkang kula sepuh piyambak pundi niku. Ingkang sepuh piyambak anu, Pak. Sing asta kenong Pak nika, Pak. Nika umuripun 27, Pak. Sing kenong nika. Oh, nggih. Nggih, sing kenong nika sing sepuh piyambak. Menika Mbah Nuwun Tahan. sewu niki, Pak. Nggih. Kami, Pak, nggih. Nggih. Mbah Tahan gesang. Ngapunten Mas Kangko. Pripun? Menurut jenengan Mas Dream olah vokale pripun ngeten iki? Wah, luar biasa sae lho, Pak. Mas Alhamdulillah saya. Sae. Niki sing latih kula. Weh, ngoten to, Pak? Sing latih Mas Tono to? Mboten ngaku jelas. Petuk ora tau kok dadan. Nggih niki sing ngajari kula lho. Nggih, ngoten. Dadi meneh-meneh ditingkatno maneh sampean ya. Aja cukup ngene tok, sing apik meneh. Dadi aku ngulangi gak ngisin-ngisini ngono lho. Ngono. Aja mono meneh-meneh sesuk-sesuk wong atase wong kuniran kok dadan. Lah, Ya. Nggih, sederek kula seneng gadah murid ngeten iki seneng kula. Dados pengorbanan kula ngajari rina wengi nulis lagu niki nggih asile ngeten iki. Berarti kula sukses dados guru nggih to? sauni-uniem ora pernah anu aku. Saununiem. Tiang mriki ampun anu nggih, tiang mriki ngoten niku. Ngoten niku sauni-uniem ngoten. Sauni-unimu ngoten. Nggih, nggonmu ngwem ngoten. WM. Nggih. Bojomu? Bojom. Niku ngaten niki. Nggih, nggih. Semerep mawon cilikane nang kene. Wah, lah nggih. Ya. Adike diceluk Kin. Nggih mboten enten kula riyen niku cilikan niki napa nggih? Rumiyin kula alit kula niki sunat kula teng mriki. Ngoten. Nggih kalih sederek kula tiyang kalih. Oh. Lah saniki kula gadah pikiran aku piye supaya iso kaya biyen maneh. Nggih. Kula nggih ditanggapaken wayang kalih Pak kula. Pak Lah. kula niku tani kluthuk Nggih, mboten. leres niku. Ben balik kaya mbiyen apa disunat melih napa? Tapi riyen remenane dodolan, dagang. nggih. Dagang. nggih. Dados make lek panen niku dagangane ditelasno didol riyen. Weh. Nggih, niku. Ngoten to. Dadi dol telas. Telas. Terus batine Ya dipangan wong akeh. Nggih nggih. Nggih kados niki wau kon wong kan teko napa buktine kan ngomong tok kan ngene. Kula kan lho nyah-nyoh ngoten niku. nggih nyanyi saestu. Nggih, kula percaya. Wong nyambut gawe ra totenan kok iso. Udan deres gak karu-karuan. Oh. Nyalake terus. Nggih. Ajare kula sengaja tak sengaja. Nek sama udan aku mesti dintai teng panggung nggih bener. Lah, nggih. Niku pun kewaca. Nika enten dagelane gak payu nggih. Lah nggih, iki sing nonton dikira cak dodol karo cak kampret. Nggih niki.
Mas Dodok, Mas Kampret daturi Nggih. munggah. Monggo Mas Dodok, Mas Kampret. Maka anu Slendro jalane diselamatke. Perahu layar. Oh, perahu layar. Oh, Nggih, siap. no. Oke, siap. Ayo kanca ning gisik gembira. Lera-lera bangunne seko. Anggia numpak perahu layar. Ing dina Minggu pariwisata. Alon praune wis menang. Nanti kangen aku. Tantu Mas. Luar biasa. Sung dalu Cak Dodok. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbuk, Nggih, Pak Kangko. nggih. Dangu mboten panggih jenengan. Domonge kok Mas, nganti aku ki sampean ki tak gawa tekan ngimpi lho Mas. Kapan iso ketemu Cak Dodok malih? Alhamdulillah mergo timbalane Pak Haji Madrim dalu menika saged pinanggih jenengan. Ya alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Haji Madrim, jenengan pun ngesakne kula. Kok untuk pisan kok ya wis nangis. Jenengan mboten nanggap kula dalu niki benjing kula bayar cicilan mekar piye. Mangkane kuwi to dadi wong sing apik, sing lendeh, Syukur. ngriman, aja sok tukar padu. Kula niki pun riman, pun nglendhek, saking lendhek kula nakeni ilmune kan kula nderekke Mas Tono. Ilmune apa? Apapun bagaimanapun tapi tetap spirit for the fly. Waduh. Ngoten lho Pak. Apa? Basa apa kuwi? Inggris Pak. Oh, wong atase wong tengah mam tengah alas ngono kok Dodok. Mboten napa-napa Pak, senajan manganku jamur karo untung mboten napa-napa Pak Kaji. Penting kan kula seneng dalu niki. Matur nuwun Pak Kaji nggih. Jenengan nek pun nyawar. Kula nek dereng. Kok ya roh elak ngono. Dalem lah wong kula ningali streaming lho. Hmm. Kaestu wau teng lebet alhamdulillah panggih kalih Pak Haji Madrim niku luar biasa kebanggaan kagem kula Pak. Terus bola mengi cah ndi kuwi? Nggih niki terus pesenane jenengan Hmm. kon golek kanca tolak pagebluk tikus. Hmm. Iki nyatane pun kula betakne lho Pak Haji. Omong to Mas, omong to. Rene kok rene omonge blas iki piye to? Aku iban serep lho, Ru. Ban serep piye? Lah kowe kepisah karo kono aku gembuk. Apane lho Mas ora ngono kok iki Aku nyapa? wedi aku. Wedi nyapa? Dalang ki walah bengak-bengok kerenge ra kaprah. Lho, iki ora iso menempatkan diri ya kowe. Aku wedi. Pak Dalang Kangko niki pun kondang kalau kon niki wengene TikTok niku mboten salah followernya 200.000 nggih Pak nggih. Leres, leres, nggih. 200.000 wengenane FYP gara-gara ngencepno wayang gak kuat jabut. Wayang apa? Nggih, nggih. Wayang buta gedhe ning ngantek teko penuwun ngoten lho. Lah sampean kok ya roh to. Aku lho mengikuti jenengan. Ngono. Sik iki sapa to Mas iki kok nuwun sewu kok wajahe kaya tikus ketulup. Lho.
satu dagelan sing 40% mirip garangan nggih niki. Mirip garangan. Kok garangan aku kangen lho asli. Lah ki apa lho kok kangen lagi metu kok kongan wong lagi pethuk ning kono lho kok iso. Lah iya Niki kok. paring asma Cak Kampret. Oh kampret. Nggih. Kleru ya. Kleru piye? Asistene Pak Kangko Mas Doni iki cak komper. Sak komper. Nggih, wong WA wenane terus pasangane Mas Dodok sing anyar niku lho Mas, Cak Komper ngoten lho. Kok ora gelem kompar kampir pisan kok iso. Ngapuntene Pak Haji nggih. Ngapunten Pak Haji. Nggih, monggo nggih. Jenengan lek pun sorote tajem ngoten kula rasane ndredeg ngoten lho. Lho iki Pak Haji, Pak Matrip. Pak Haji Madri. Wah, Pak Haji duwe, Pak. Alah, lho apa kok tak tapuk lho. Niki nggih asli putra daerah Bojonegoro. Bojonegoro nggih. Nggih. Wah. Asli daleme ngrao. Nggih. Nikahe angsal kali sumber Nggih. terus sakniki ngontrak teng Bonerjo. Wis ora muni ngontrak, minggat ngono ae lho. Lah kuwi apa anake to Mas Koso? Iya ya. Mulane mbok yo nyuwun sewu pitepangan kalih Pak Kangko piyambak. Aku wedi. Wedi nyapa? Kereng wong. Ora kereng. Kereng. Terae ngendikane Pak Kangko ngoten niku, keras tapi wong iki nek A yo A nek B yo B, ngoten lho. Oh ngono. Heeh. Aku wedi-wedi. Ndang ngomong. Heeh. Halo, Bro. Halo. Halo Bro tak tapuk lho kowe iki. Lah piye to? Lah piye to? Lho ngene lho Mas nyuwun sewu Pak. Contonono Cak Do. Nyuwun sewu Pak Kangkot. Nggih, pripun? Dangu mboten panggih jenengan alhamdulillah nggih Pak. Nggih. Nyambung silaturahmi kagem panjenengan kalih kula. Leres. Nggih, dalu niki ditimbali mriki nggih matur sembah nuwun. Nggih. Lah nggih ngoten to nggih. Leres saestu, saestu. Kados Pak Haji Madrim kalih Mas Tono niki Nggih. luar biasa nguri-nguri kabudayan, remen kalih kabudayan, Nggih. khususnya ringgitan. Leres, Lah leres. ngoten penak ngono to Mas. Anu pretan. Apa? Eh? Piye? Pak. Endi? Pak Kangko menangan. Ya apa kok urung apa-apa kok Pak Kangko menangan lho. Aku wedi tenan kok. Ditenan piye wong padha-padha mangan segone lho sampean ki ya wong kok iso. Nek berbicara itu harus keras, tegas, piye carane supaya iso menghipnotis para pemirsa semua. Nah. Supaya bicara kita itu didengarkan. gitu loh. Didengarkan. Ora kaya kowe wong bojomu dhewe ora percaya mbek kowe kok. Lah raja. Niki nyuwun sewu Pak, mboten buka wadi. Pripun Cak Do? Nyuwun sewu Pak Haji Madrim nggih. Piye Mas neh? kono matur ngapunten nggih. Niki ketingale cilik Pak. Hah? Ning niki senengane rubah rabi Pak. Lho. Lah niki bojo pun ping 3 lho niki. Padha. Lho, kalih sinten jenengan? Padha. Pak Kangko kok gak wedi ta ya? Kene wis bintang 3 kok Wakapolri lho kene. Wakapolri apa? Lah rabi ping 3 ya Mas. Ya Mas, Kuwi anek jabatan, kowe ora bintang 3 wong kowe rabimu ping 3 ngono lho. Lah nek sebabe aku rabi ping 3 kok. Sebabe apa? Lho, ora roh bojoku tak pegat sing pertama. Ya nyapa? Lagi sekolah dhuwur pengen teko torpi sambar bledek. Dhuwur bongko. Lho, Tak ganti bojomu sing pertama sambar blecek. sambar bledek. Mati. Mati, Pak. Terus Mati. kedua, Digawa wong. Bojo sing nomor 2 piye? Digawa wong. Oh, sukses. Sukses. Wis sing gawe aku. hei, Layak man iki. Layak man anakku nomor 2 kan ndase kaya kono. Ndasmu dhewe kuwi kok iso ndase. Berarti sing nomor 2 Digawa wong, dhuwur kudung ngisor kedung. apa kuwi? Dhuwur brukut ngisor mawut. Alah lambemu tak tapuk kowe iki kok iso. Begenten. Begenggek, Oh, iya. begenten. Dibasakne iki. bahasane. Basake apik. Sing ketiga, sing nomor ketiga. telu, Mas. Alhamdulillah keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Oh, tangga dhewe engko nek aku macem-macem. Jere maratuamu yo ndelok rene. Yo ndelok maratuwa kok. Lah ndi maratuamu? Mbah lek Joy mbah ning ndi mang. Lek jon ndasmu kok tak tapuk lho iki lho. Karo maratuamu, karo maratuwa sing apik. Nggih, Pak, nderek tetep angaka Pak Kengko nggih. As. Panjenengan teng Karanganyar niku. Karanganyar. Nggih, mbok yo lali. Oh, Jenengan nika ta? utuh. Jenengan sing gak lucu belas iki. Ora lucu kok sombong lho kowe iki mbok yo sing apik sing becik. Lagi nyapo. Ayo kalau Pak Kangko ki dalang kondang sing apik ngono lho. Kuwi Mas. dalange dudu aku, dudu anom dujo kanggo aku nggo. Lah sinten? Enek. Anom Anom ngono. Anom Anom Dwiko. Oh, anom Dwiko. Enak ya Pak, anu Enak. dalang Anom Dwiko. Enek. Saiki iki sing melu-melu aku akeh nganggo jeneng Anom Dwiko, Anom Dwijos, Anom Dwigok kuwi ya enek. Jadi komplit teng mriko. Enek ya siji ki enek dalang kene jenenge
Anom Dwi Astuti iki enek kuwi. Lho wedok lho kuwi. Wedok. Ayo wedok dalang wedok ya ora apa-apa to kok iso. Ya awakmu sing ngomongan ro aku gak wani ya. Lah nyapa lho? Somben nek awakmu wis laris aku aja mbok tinggal nang. Alah ya apa lho kok selambemu kok sok. Wong ki basa basa. Ngono kok. Kados Pak Kangko niku nyuwun sewu bersyukur tanggapan pira-pira nek dilakoni insyaallah kok berkah ngono lho Mas. Bersyukur. Bersyukur ngono. Iya iya. Awakmu ora gelem bersyukur kok sok. Wis bersyukur kok. Lah nek bersyukur nyapa kok rabi ping 3? Coba. Kuwi coba mbah nyoba kan anak pepatah bahasa Indonesia mengatakan Piye? jangan sampai terjerumus di lubang yang sama. Akhire Rabi ping 3 lubangnya beda-beda. tak tapuk lambemu iku kok iso. Wis ta aja ngono to. Niki Mas Kampret, Nggih, Pak. kula Nggih, Mas nggih. Kampret, kula kangen kali dodok niki, Pak. Nggih. Apa Nggih. urusane kok kangen karo aku lho? Sajok awakmu bar ke pengadilan agama. Nyapa ke pengadilan agama? Lah jere pegatan karo kono. Lambimu kok rono wae kowe iki kok iso nyapa lho kok. Wis ta, wis karo aku. Ora, mboten Pak, mboten iki. Wis ta. Kowe aja gawe hoak iki sing streaming akeh channel lho. Lah nyapa? Wah aku didarani tukang mangan dhuwit. Dadi korupsi. Lah Mboten iya. nate ngoten niku. Heeh. Iki kula buka biak entene sak menten nggih kula ndum ngoten Pak. Nggih, nate. Parubrak kiwa tengen bagi padha ngono ya. Bagi podo cuma mangke kula potong transport, bensin, klambi, blangkon. Langkon terus mulai nyeret. Yang menanti loh Cak Dodo. Dan Ada 2000 pasang mata lebih ya toh, yang ada di YouTube menantikan Cak Dodok karo Cak Kampret. Bagaimana kiprahnya di dunia perdagangan Indonesia. guys, pokoknya kula nyuwun sewu nderek ngramekne napa niku seniman khususnya dagelan. Nggih. Kula mula niki kula gandeng ini kersane napa? Dagelan-dagelan sing baru itu bisa tumbuh lagi. Oh nggih nggih. Bisa ada muncul bibit-bibit baru, ngoten lho Pak. Lah, Kula. saiki aku pengen kelebihane Kampret nang nggon ngendi? Kelebihane utang, Pak. Niki utange mboten kathah. Wah lah. Ora karo-karuan piye? BRI karek pitu. Itu ya akeh lho, Cluk. Iya ya aku lagi kuwi lho BMT saiki sing tak seringi. BMT gini. Lah terus nyaurmu kapan? Ya engko nek tanggapan bar iki to, nek aku mbok kei 350 tapi ya. Lah ki opo to kowe Aku kangen to. Lah kok iso ngono kok. Wis tak ayo bedekan piye? Ya lah ya apa lagi metu bedean bocah iki piye to jane? Kelebihane apa aku pengen ngerti. Wong saking asmanipun pun jelas to, Pak. Kampret. Kampret. Kowe iki lho malah piye? Wong iki ketok cilik kok medhindhi-medhindhi malah kaya cere mende. Oh, alah potongane kaya kudane lanyang-anyangen iki. Kowe iki sing ngejak aku lho, Mas, kok malah ngenyek aku. Lah nyapa nek mbocak nek kene trimo mbokku gembukan. Sing nganggo gembukan lho. Sapa? Lah kowe ngenyek aku kok. Ya Allah, Truk. Aja anyar kok ya wis arep gelo. Lah iki ngene iki lho sing tak gothingi ya ngene iki awake dhewe iki lagi sambung ngono lho. Wah, drum aspal ki jane ram tok. Bro aspal gundul mulu. Bang kowe kok kresek kobong. Kresek kok kobong ya dene wong kelempit ngono to. Nyatane ya ngono. Wong kampret dhewe niku artine pun elek to, Pak? Loh, Kampret ki artine apa, Mas? Kam niku cutik, pret niku entut. Kampret niku tegese cutik entut. Iya. Wis ora nek bagus-baguse lah nek dodok wis jelas. Yo. Menawa nyuwun sewu sing mirsani wau ngrasani. Piye? Dodok kok saiki tambah ketok bagus kuning, kulite kok apik ya apa perawatan to ngono. Bayuh perawatan. Lah nyapa? Lah ngene perawatan. Nek kaya ndut ngene. Perawatan. Kowe mari bar kena katarak dadi ya Ora, nyawar ora. aku iki kaya endut. Ah. Lah nyatane dirasani lho, tenan lho dodok malah bagus lho ngono. Masa Wong ta? dodok ki artine ya apik. Apa? Dok ki donga, dok ki wedok, dongane wong wedok ora kaya kowe kam ki cutik, pret ki entut. Kowe ki cutik entut. Enak beto pret. Kok mesti Nyapa lho? Mau sing nonton bareng enek sing rasani ya tak dok. Nggih. Cak Dodok ki nuwun sewu pasuryane kaya pelawak saka Medion Kirun, ngoten to? Nah, iki ya kaya kancane, Pak. Kancane sapa? Kancane Kirun, Sapa? Kirek. Ku ngletak cengelmu apa piye kok. Ina apa ha, maa? Sabirin. Artine Kekasih Gusti Allah. aku nyawang kowe nggih brengos kaya gurem to. Ngene masa gurem to. Ayo Ayo bedekan apa piye? kok bedhekane iku lagi munggah kok bedhekan to Mas. Aku
Wis kangen ayo bedean. Lah kok kangen. Awak mambungen aku. Ya Aku Allah. ambungen no. Gue apa ngambung serem iki apa Ambungen no. wah. Gregeten aku malah mbek Piye Bu Bapak no? Wah, kena upas. upasi ula to piye kok upasi kok iso gregetne wong ki jane nyuwun Kaya sewu. obat. Adicarane napa, Pak? Adicarane syukuran. Syukuran Syukuran. tasakuran Nggih. menika panjenengan Bapak Haji Madrim Nggih. kalih Mas Tono Heeh. kalih Bapak Solikin Nggih, Niki- netakne putu. nggih Lan putunipun. netakne kabeh sunatan masal Nggih. sekitar bocah-bocah sekitar kene uga tasakuran atas diterimanya Ananda Zaki di IPDN. IPDN kowe ngerti apa ora? Ki pendidikan tinggi, Mas. Urusane karo Aku mbok anggap apa? S2 berarti sandure sarjana kowe. Ora, Lah, S2 piye? SD karo mesti mbok kenekno to, Aku Ro. ceblok tenan Cuk. Wis ora apa-apa, so kaya gajah duduk ngene to Duduk modelmu. gundulmu no. Iki IPDN, kowe ngerti apa ora IPDN ki apa? IPDN kok gak ngerti. Ayo. IPDN. Kepanjangane. IPDN. Bocah ki ndak bar mangan boto to jane iki kok so. Ki nyapa. Mesti artine IPDN ki apa? Lah iya. Apa? IPDN. Kepanjangane? IPDN. IPDN. Rene? Ya ya Mas. Tak setrum cangkemmu kowe kok gregeten aku sese. Ndek ngisi mbok setrum merong garing kok. IPDN nggih Pak nggih. Alhamdulillah. IPDN ki Institut Pemerintahan Dalam Negeri nggih Pak nggih. Leres. Alhamdulillah lho ngeten iki lho. Lho iya no. Nek sekolahe dhuwur kaya aku ya ngene iki, sarjana lho Mas. Sarjana pendidikan jelas. SPD. SPD. Ya. Pak Kangko. SSN. SSN sarjana seni. Kowe apa le titelmu? Lho, aku mbiyen saurunge 3 tahun ya DRS no. Oh, Dokter Andes. Sopo sing ngomong? Lah DRS iki Dokter Andes. Dudur rada suwe. Apa? Dudur rada suwe. DRS. Pantesan roba rapi terus wong duda-duda kowe iki Wis to, omongan. aku kayak yambung kok Iki apa to Prat iki kok sok kayak ambung apa kok sok derek dedonga nggih Pak nggih. Nggih, ndedonga niku Ndedonga. penting. Mugi-mugi Dek Dito nggih. Nggih. Dek Dito mugi-mugi sak Ah. badane ditetake Nggih. dadi dewasa, dadi bocah sing pinter, cerdas. Heeh. Pokoke apa sing dadi gegayuhane iso terkabul. Amin. Kagem Mas Zaki Zaki. luar biasa teng Nggih. IPDN mugi-mugi apa niku nyuwun sewu nggih bakto IPDN lulus langsung diangkat nggih Pak nggih. Nggih. Teng kene pemerintahan ngoten nggih Pak Haji. Nggih. Sampeyan ndongakno putu kula Jaki ku nggih. Nggih. Kalih Jaki kula Nggih. nggih ndongaaken panjenengan. Nggih. Mugi-mugi saged kumpul sing lawas niku saged. Lah, rak tenan to. Rak tenan to. Pundi? Wong akeh sepakat, aku tak nglathuki Banjari. Iki apa to, Pret? Ya nyapa to, Dok? Nyuwun sewu rezeki pati jojo niku ampun diatur saking ngarsane Gusti to, Pak nggih. Nggih. Dene kok awake dhewe enek rezekine teko sakmene ya wis diglathuki sakmene ngono lho. Ya ya. Saya lho Pak Haji Madrim nggih. Dados nyuwun sewu menawi nggih pun kula kalih mriku rezekine pun sakmenten mawon. Kula tak gandeng kalih blekok montrot niki. Ngoten lho, Pak. Yo ben ndaut ae gak apa-apa to biasa. Niki Nggih. Pripun, Pak? Biasane sampeyan ndaut karo Nggih, Banjari nggih Daud. karo sapa? Yo, karo Mas Tono no kene. Lho kok Mas Tono ki lho, Mas Tono ki domisine teng Surabaya. Oh, lagi kula tindak mriko. Kok tindak aku rono. Lho, ngono Ning lho. Surabaya. Iya no kok. Nututi Mas Tono. Golek rasa. Kok golek rasa ki jane apa to berarti Wis iki? to aku ndang to. Ndang, ndang, piye? Ayo bedekan ayo. Kok gitu bedean bocah ki kotruk to piye to Mas? Aku wis pengen bedekan ayo. Lho bedean ya bedean nang tapi kan tunggu waktu sing penak. Ya ya meruntus masuk angin ya Mas. Masuk angin apa bolak-balik ki mangkon rujuk mengko. Ki lambemu wis teko ndi-ndi. Iya iya. Kowe karepmu ape piye? Aku ora piye-piye ya Pengen bedekan. bedean. Ya ya ben kaya wong-wong Pak ngono. Kangko kula turuti. Nggih, Lek siap. ngene bedean. Nggih. Berarti kowe pengen ngajak pinter-pinteran. Lho iya iya no. kono. Saurunge bedean ning aku duwe syarat dhisik. Piye syarate? Kowe kudu tak bedheki sik Ya. ya toh, tak kei cerita. Engko nek sing syarate siji. Apa? Kowe gak oleh ngomong sing jenenge ora. Nek ngomong ora kowe dituthuk. Setuju? Iki tenanan. Setuju. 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 Nek sing kalah bojomu tak pek, Ya. nek aku kalah bojoku tak pek dhewe.
Lah kok bendal nek. Maksudnya ki bojoku ya aja mbok pek bojoku bokong gede sisih kok. Gede sisih Ngono piye? mlaku lho, ngene lho, soante ngene lho Mas. Iki lasno ning gone rajiman ra apa-apa. Rajiman. Siap. Siap. Pakai cerita ning syaratnya siji ora oleh ngomong. Ora. Nek ngomong ora di Tutuk. deal. Dil Pak Dok. Oke. Keren Oke. Dik. Pak Dok apa Pak Yudo? Pak Dok ya. Pak Yudo kon kok sok. Ah, yo Pak, yo. Lah ki lambemu kok sok mbayani men to. Ya i. Nyuwun sewu, ceritane ngene. Apa, Nyuwun Nek? sewu, Pak. Ya tak melu menyimak. Menyimak. Nah. Ngene. Rungokno. Yo aku wedi Gak karo. oleh ngomong, Ora. nek ngomong ora di Tutuk. Dek ingi pas dino Minggu. Piye? Mas Tono tuku sepeda motor anyar kok dealer. Sepeda motor anyar kok dealer. Delalah dino Senin montore ilang. Kamangka sing kliwar-kliwer ning omahe Mas Tono ki kuwe. Berarti kuwe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Iya. Piye to Mas? Lah ki mang apa to pertanyaanku? Gak oleh ngomong. Ora. Mas Tono kelangan motor lho Mas, deknane lho montore anyar Pak nyuwun Iya. Saking dealer gris urung enek plat nomere. Mongko sing ning kono ki awakmu, berarti kowe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Kowe. Mas Tono montore ilang berarti kowe. Ora. Iya, montore anyar lho berarti kowe sing nyolong. Ora. Waduh, Dek, aku dek bosok ndasku. Ganti Mas, ganti. Nyapa to? Sik dikit contoh kok kula sepeda motore ilang. Lho lah iya. Etok-etoke Mas. Niki mboten tono jenengan tapi tono kuni anu krecek. Mosok to. Iki paling iki. Ora. Iki. Ora jere tutup. Oh, Mboten kupingmu bosok wis. Mas Tono, Hah. motor dealer. Lho kok iso motor dealer iku truk ta piye kowe iki? Sik. Dealer montore Mas yo. Oh iya. Lho dealer kok montore Mas Tono to? Dealer dituku motor. Oh piye to ceritane piye to? Ngene lho, Piye? Mas Tono ngedono motor kok dealer. Montore ilang, mongko sing ning kono kuwe, berarti kowe sing nyolong montore Mas. Ora. Lho, piye to iki? Mas dealer motor. Kok iso Mas dealer motor piye ta? Mas Tono, Heeh. dealer montore ilang. Duh. Kok iso dealer motor ilang iki piye ta pret kowe iki? Lho, anu sing nyolong sepeda motor ora. Duh, ora berarti ya kowe iki, Kowe berarti. Piye to ki kok balik Mas Tono motor ilang berarti kowe sing nyolong. Ora. Iya, kowe Terus, berarti. Terusno. Ilang montore kowe ngerti? Ora terusno. Oh, berarti kowe. Oh, lah 350 tok gembuk. Kowe berarti. Kowe nyolong montore apa? Ora. Kowe. Ora wis rene. Nyapa? Pak, Lho, Pak Haji mbok takoki. jenengan kelangan montore Mas Tono. Iki Piye piye? to? Lah iki piye? Jenengan apa ngertos? Jenengan napa ngertos? Apa? Jenengan napa ngertos sing nyolong sepeda motor? Gak roh. Oh, gak roh iki lho. Jawabane gak roh iki. Lah mbok karek kowe lah kae lho Pak Kangkong. Kudune jawabane ora, kok malah ora. Ngono nek. Kok aku terus to iki? Lho nyatane kowe ya ngomong ngono kok sok. Weh, alah wis rasa nganggo ngene iki 350 tok mbledos ndase. Wis to disyukuri. Pira-pira nek disyukuri insyaallah engko lumintu. Nggih, matur Pak sembah Kangkong nuwun. mbok takoni apa ora? Mas Tono Pak Kangko, Ah, apa? motore niku ical. Aku ngerti aku. Padahal riwariwi niku panjenengan sing enten teng daleme. Ah, Napa jenengan sing nyolong sepeda motor? embuh. Eh? Embuh karo. Mas Tono niku Ah. kelangan sepeda motor. Ah. Lah, riwariwi niku jenengan. Aku wirawiri. Nggih, riwariwi lah sing sepeda motor niku ilang jenengan sing nyolong. Ah. Apa? Sing jenengan sing nyolong. Wah, ada. Gak roh. Apa? Lho nyapa to kowe malah guyu. Sik to, Brek. Piye, Pak? Motor Mas Tono ilang to? Nggih. Kowe ngerti ora? Ora. Ore. Kampret jase kopior. Kampret jase kopior. Pak, jenengan niku kula tangkleti. Iya. Mas Tono kelangan sepeda motor. Jenengan sing nyolong. Mas Tono ki ora duwe sepeda motor, duwene mobil. Oh, dene mau. Lah kowe ngerti apa gak, Pret? Ora. Ora ngerti kok. Malah ngeget kene.
Tak giatke. Kuwi tanda kasih, kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang lagi pisanane tak giatke ini kasih sayang. Cara mono sekolahno kowe di ospek. Nah, ospek iku kudu keras, gen disipelin. Ngono lho. Napa, Pak? Napa, Pak? Disipelin. Allahu Akbar. Nah. Disiplin. Ya disiplin. Tambemu kaya cintung bensin Kok disepelin. Disiplin. Wis rasa guya-guyu ning kono kowe. Mbak, sampean nyolong beda motor. Jawabi, Mbak, jawabi. Sapa rong kok enek sing bener? Sapa rong kok enek sing bener? Masa ta? Iya takoki siji-siji sapa ngerti enek sing bener? Oh iya. Mbak, Mbak gundulmu apekno, kowe ora ngerti kuwi sapa? Hah? Kowe kok Mbak, Mbak. Kowe ora ngerti sapa kowe? kok sik Hah? sik iki. Lah nyapa? Aku kok wedi to. Lah nyapa kok wedi? Iki mosok gini Bapak. Nggih menika garwanipun. Nek iki lho manut mbok takoni. Lah nyapa? Lah Mbak, motor tos. Aku jane gumun apa? Kayak Apa? nyapa? Mesti sinden iku lho sing nom-nom kok mesti dijejerke kalih dalang. Nggih. Lah sing bareng sing sepuh kok dipinggino ki ambak awar penonton ki apa jagani nek geger terus sing sepuh entek ngoten to. Mboten. Lah pripun? Niki sing sepuh niku detek mikir dhewe niki minangka komando. Ketika sing nom-nom niku salah, sing sepuh niku sing ngabani ngeten lho. Oh alah ngono lho Pret kowe kudu paham. Guri iki ya dikeki blabak apa ngono lho. Lah nyapa? Lah nek wis sepuh geblak kujur lho iki. Ya ora no ya kuat pondasine kuat Oh, kono. Kowe ngerti po? Oh. Kok remuk terus. Wis tak turuti niki, Pak. Ah ya. Kowe ndang tono bedhekanmu apa saiki? Kowe Ah. pengen bedhekan apa? Tak bedheki tenan. Ya. Oke. Ha, Sampean ngerti lampu merah? ngerti. Ya wis oh. Lho, kowe iki kocok ta piye berarti iki? Lah piye? Bedhekan ki sing genah sing apik ngono lho. Piye bedhekanmu? Sampean ngerti lampu merah? Ngerti. Sik pertanyaane, Heh. nek merah jalan, nek ijo mandek apa? Ya lampu merah, lampu bang. Kleru. Nggih ta Pak nggih, Nek lampu merah. Kleru. Lho Nek nek abang terus. ijo, Mandek. lampu bang ijo. Alah kleru. Lalu lintas. Alah kleru. Alah Ya, kleru. lampu. Alah kleru. Ya apa lho Ya urusan apa ya? Kowe iki ngajak piye? Aku ngajak piye? Kok geget Cuk. Cocok tangan loro tenan kucuk iki. Kukune dawa. Wis to, utara tak jarak kowe kata ketoki. Mbure mason Lah sing bener apa? Sing bener Pak Kangkong ngertos mboten Pak? Sing bener kuwi wong mangan semongko. Lah kok iso? Lah ke abang gak terus nek mangan. Ijo kan mesti mandek, mbok terus no bongko kowe kloloten. Iki omonganmu ya ora tepak Pak. Iya iya iya. Ya bener ta Pak ya? Bener ning kurang pener. Lah ki napa? Mangan apa? Mangan semongko Nek abang terus dipangan. nek ijo, Mandek. ya nek sempongkone kuning. Mau semok enek kuninge ya. Nggih ta, Pak? Enek sing kuning. Piye nek kuning? Oh nek kuning terus, Mas. Iki kok sa. Oke, 1-0. Iya, Pertanyaan berikutnya. Oke. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Kapal mabur, Salah. pesawat, Salah. helikopter, Salah. sepeda motor. Salah. Sepeda motor ning dhuwur kocok tapi berat kowe iki kok sok. Sepeda motor kono ning dhuwur. Ya, ya. Apa? Kucing anyangan-anyangan. Lho kok iso teko kucing anyang-anyangan kowe Aku iki tak sekolahmu ceblok. apa kok sok? Lho, ya. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Katok. Udan plek sing didelok dhuwur. Mikir. Mikir. Mas mikir kok kene to Mas? Ah, jere kowe pikiranmu ceblok ning bokong. Mikir lho. Ngono lho. Apa kok ngono kuwi? Lah ya medun rewene. Kowe di lho. pertanyaan Ya apa, Mas? pertanyaan neh no. Niki Apa? kula gadah. Lho, lah niki. Kenging jenengan asmane sinten? Kula Mas Komper. Kampret, Mas Kampret. Mas Kampret. Mas Anu Muhammad Dodok Mas niki. Dodok. Nggih. Kenging napa kok dijenengno Mas Dodok? Sebabe pun di anu sing duwe nglairno sing bapake wis dapat dada. Ibu caki piye to? Banyak kelebon to piye? Iki lho ditakoni aku Lah kok sebabe. tapa-tapa iki jawabane apa? Sebabe ya dilairno Mas. Nggih jelas niku dilairno. Lah terus? Bener tapi salah. Lho, enek bener enek salah iki Mas. Sebabnya napa Mas? Kenging napa kok dijenengno Mas Dodok? Kenging telek napa? Iso kenging telek iki kocruk to piye kok iso? Dodok menika mergi dongane wong wedok, Mas. Niku lu bener tapi salah. Lho, cek salah nae Mas. Lho sing jeneng aku kok disalahno Lah, piye to? Nggih wo bedhekan kok. Lah sing leres napa Mas Ton? Mbon katok Katok Mas. soalé lemu. Gede.
dijeneng rada. Jadi pertanyaan apa nih? Lu sik akeh no pertanyaanku kok. Apa? Iso munggah ra iso medun. Ora iso munggah, ora iso medun. Weh, Kethek, alah ra iso. kethek munggah. Alah ra iso. Kethek anyang-anyangan. Ah, ra iso kok kethek ae to cah iki. Ya aku ngerti ku kuwi ya. Lah, iso munggah ra iso medun apa? Anu sliro. Alah kleru. Kelelawar. Kleru, Lah, apa? kleru. Apa? Munggah haji. Munggah haji mosok enek medun haji ngono. Ora enek be. Ayo Iya, satu kocok. Iki apa kok ngrogong-ngrogong iki? Ojo bahas kuwi kok. Oke, Siji malih nggih. Napa, Pak? Bisa nih. Siji malih. Jenengan gandeng kalih Mas Kampret niki kira-kira digawe suwe apa digawe sediluk? Piye Ro? Pertanyaan yang sangat berat ini. Loro-loro niku kudu jawab. Oh, ngaten. Nggih, kula pengene nggih kantun Sik, mriki. iki gak enak kopine lho iki. Mas Dodo kalau Mas Kampret kan pun gandeng. Nggih. Niki digawe sediluk apa suwe? Digawe sedulu apa suwe Ro? Lah niki ampun disi kersa, Mas. Nika kantun ingkang maha kuwasa. Lah nek rencana kula karep kula nggih tetep dangu. Bener, kabeh niku apa jare sing kuwasa, tapi kan awake dhewe nggih cita-cita, tak terusno apa gak kan. Terusno piye Ro? Nggih diteruske. Diterusno ora engko nek meteng piye awake? Ya Diterusno. meteng kok digugurno ngono wis to pret iku. Apa denane watuk piring yo kon gugurno? Watuk to? Gugurno. Watuk kok digugurno. Lho ora nek meteng ku lho. Lah yo iki piye? Lah terus pripun Mas Tono? pripun niki? Lah niki kan jenengan Nggih kula manut niki kok, Pak. wong loro digawe suwe pas diluk ngoten Dangu, mawon. Mas. Digawe suwe pas sediluk nek sediluk langsung dipateni soalnya iki. Wis dipateni piye to? Nggih dangu to, Mas? Pripun to, Mas? Nggih. Nggih. Terus ngeten iki napa nggih? Wong urip niku kan kaya kula dhewe nggih mboten ngekek contoh wong liya. Kula dados badhe lungguh teng mriki niku nggih proses diseneni perkara udan mang terus dilem-lem dikanggen munggah nggih ditampani mawon. Kang ngoten. Niki prosesnya jenengan niku lek pingine niku lek kula nggih. Kula pingine niku nggih sedaya guyub. Nggih, leres niku. Guyub Nggih. enten masalah gede iso digawe cilik. Masalah cilik diilangi. Masalah cilik lah nggih, wong gede digawe cilik apa maneh cilik mau sampai digedhekno. Nah niku. Nggih. Nggih. Lah terus pripun? Nggih, pripun nggih? Niki mlampah tiyang kalih niki. Nggih. Bar Mbak. piyambak-piyambak. Nggih. Lek mlaku bareng ya gak iso nggone siji digawe bareng ya Wong, gak iso. mlaku- Ngarep mburi apa kiwa tengen kan ngoten. Mlaku dhewe-dhewe ya wis Ro aku tak medun sik ya. Ya apa kok medun sik iki kok iso. Lah piye to? Awake Nuwun sewu Pak Kangko. Nggih pripun? Niki kepareng anu jumeneng menika pesindene menawi Nggih Mas Tono niku kagungan lagu Mas. Oh, Niki siang mau dinggo latihan enek kekurangane nyuwun pangapunten. Lagune pitutur tumraping wong urip. Nah, Oh, tapi manten, nggih, nggih. menika karyanipun Mas Tono, cobi kersanipun dipun kumandangaken kelawan kanca-kanca. Nah. Ya, Cok, coba. Lek enek kurange nyuwun pangapunten. Oh, ngono, heeh. Ya, mergo iki garapane lagi aman mau leh latihan. Yo, monggo dipun aturaken Monggo ditandhaken. karyanipun Mas Tono lagune urip nggih, Mas. Nggih. Mas Tono, Gesang urip. gesang urip. Mungkin kan direwangi kali Mas Tono sing nembang. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngopo? Karya Mas Tono. pancen urip amung mampir ngombe iku nanging kudu gagas urip donya urip akhir nyingkirono marang tindak
ingkang nista. Ayo Mas Tono. Urip mung sedelo mula lakonana kabeh iku coba perlu direnungna uripe diuripi supaya urip kabeh iso urip sansaya urip Sopo direnungno apa wae rasakno sauripe sajan apa sengsara ora iso seneng rasa sing wis ditrima coba direnungno senajan abot sengsara olan iso seneng apa wae dirasakno rasane uripe supaya tumata urip dicoba urip ditata tumata urip ditata dipernahno urip pernahno urip sedelo mula lakonono susah seneng urip kudu ditrima kabeh iku coba perlu iso oleh rasa rasane urip yen wis uripe urip liyane kabeh iso urip sansaya urip kudu tetep eling karo sang maha urip
urip ditata dumata urip ditata dibanana Menika Mas Tono kalyanipun ya nuwun sewu nek enek kurange kurang pas nyuwun pangapunten nyuwun dipun koreksi Mas Tono. Istimewa Mas. Terus niki cerita lagu niki kan pas kula kuliah teng luar negeri niku. Wah nggih. Oh nate kuliah nggih Mas. Nate Kuliah teng luar negeri timbangane nganggur gawe lagu dados kuwatah gesang urip kidung urip banyu mili waduh kathah sing niku. Niku kuliah teng universitas napa Mas? Wah mungkin ngobrol wong loro lek niku. Nggih, matur suwun Mas Kangko. Nggih. Istimewa dadak tapi luar biasa jenengan sak apa Mang? paguyuban. Luar biasa nek kula biasa di luar kula. Nggih. Nggih, matur suwun sanget. Sami-sami. Nggih. Menika kata pamundhut Inggih. Cak Dok karo Cak Pret. Nggih. Nggih. Menika saking Mbah Rasim. Ingkang mapan wonten ing Pojok Watu. Insyaallah badhe wayangan kula sak kanca tanggal 16 Januari wonten ing Pojok Watu. Bluro. Nah, nderek pungon Mas Kangko transfer 500.000. Alhamdulillah. Nggih, ampun kesupen. Tanggal 16 Januari dipun wara-waraaken nggih. Kula sampun wara-wara wonten Pojok Watu Blora tanggal 16 nyuwun lelagon ngujiwat. Wah iki. Nggih. Pujiwat nggih Pak nggih. Nggih. Wah niki daerah Bojonegoro Cepu Bluro niku pandemen wayang Pak. Oh ngaten. Nggih luar Nggih. biasa. Nggih. Istimewa mula niki wau sing hadir sing rawuh wah hebat-hebat. Nggih. Wonten WMC Nggih. Wayang Mania Community. Leres, WMC sampun rawuh ket sore Nggih. bukan bukan dalangnya tapi yang penting melestarikan wayangnya. Leres. Betul. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Iki gandeng wis suasanane sereng. Nuwun sewu, lek mujiwat kan kendo, engko diaturke nggon gara-gara. Ha nggih. Nanjake para kanca-kanca waranggana. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Pripun, Niki pripun? sing wingking ini nggih kula sediani videotron. Oh ngaten. Nggih, luar kersane. biasa. Nggih. Kersane saged. Pancen disembadani saestu. Ugi nggih wonten durprese mboten Pak Haji. Enten nggih. Hadiah. Kulkas Hadiah. 3 pintu terus e. Hadiah iki mau hadiah kok sampean kudu apik karo sing lawas. Lah. Hadiah niku mau. Pelole. Kok ijek kuwi. Nggih monggo Pak Kangko menika Nggih. Tanjung. Anak wedok kula nggih. Ah, Kula nggih. dhisik nggih. Nah, mumpung anak wedok niki prei sekolah. Mergo isih masa liburan, jare arep nyanyi cara Banyuwangenan ya, Nduk ya. Nah, niki kelas 3 SMP Cak Dok. Oh nggih. Ya asli anak. Hebat 3 SMP pun pinter Oh nyindene. lah nggih. Niki angsal Ya joget. ya karo nggih. mboke. Oh. Oh, utuh ya sampean nek babone. Ah nggih. Ya Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi, lagune Loro Sesigar ning digarap gamelan Bali nggih. Oh nggih, Nggih, cocok nggih. menika Pak. Angsal joget niki nggih. Langsal joget nggih. Oh, boleh. Mungkin Pancen kamu angsal. ora apa-apa lek lagu ki kudu dijogeti. Oh ngoten. Nggih. Wis gak sumuk kok. Ayo kenalan karo Om Dok kae. Alah cantiknya. Memang pepatah benar mengatakan Apa? buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nggih. Nah nggih. Jere sapa? Lah nek dipangan codot, Kok iso teko dipangan codot lah iya tuh. ceblok terus dipangan codot kok malah tekan ndi-ndi. Iki sing jenenge oh ya. Lah iya. Wih, iya. Namanya siapa Tante? Tata.
Tata. Nggih. Kelas berapa, Nak? Kelas 3. Oh, kelas 3. 3. Wah, teges bocah iki Teges. teges. Iya, iya, iya. Dadi ngeten iki lho, nyuwun sewu Pak, jenengan nggih sae niki didik lare bocah kados ngeten iki bener. Ora kaya anakmu. Anakku Om. nek sing kenek kok. Umur 3 Om. tahun kok. Ngapunten. Kula sing didik mboten papah lho, Om. Lah sinten? Oh, mama. Babone. Oh, babone iki Mangane jane niki apa? tegas ngeten iki. Mama sing didik Mama, jenengan. Ibu. Halah nakut riko loro ati janjine riko nyulayani wonten iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikat nakut riko loro ati janjine riko nyulayani wong iki sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikat sapa wonge sing kantru-kantru lorone siji rasane sewu gelangane ning jiwa sembyang mawar digawa wong liya Ayo jogendok Cahayu. Rahesta Dika Chandra Dewi. mawar mekar barengi ati kang wis tambar cinta suci kang sing kalas kaya ati loro sesikat sapa wonge sing kantru-kantru lorone siji rasane sewu gelangane ning driji kiwa sembyang mawar digawa wong liya halah nakut riko loro ati janjine riko nyulayani wong iki sing arep kenalan janjine loro sesikat halah nakut riko loro ati janjine riko nyulayani wong iki sing arep kenalan kadung hati loro sesikat sapa wonge sing kantru-kantru
iso bae. Jih, Nah. hebat jas. Anak wedok jan hebat. Penak. Nggih. Ah, apa enake wis kula nggih. Niki jeng ben mesti nggih kuliah teng kene isi nggih, Pak. Insyaallah ngoten. Alhamdulillah. Ning manut bocahe, ngoten nggih. ning ingine bapake Nggih. kuwi ya iso nyinden, ning iso dadi dokter. Oh, ngoten. Nggih. Nek bapake sak wayah-wayah masuk angin kuwi rasane dokter ning di apa dirampungi karo anake dhewe. Ah, dirawat kali putrane Ah. dhewe. Iya, Cocok. dokter tukang kerok. Basa tukang kerok piye to? Pakai kesehatan kok kuwi. Lah, ngono lho, Pret. Dokter kok tukang kerok. Lah niku pakai kesehatan nggih sami. Ora, Pret, aku tak takok awakmu. Nggih nyapa neh Apa awakmu golek bojo no sing mbok kira mbok pilih bojo sing model piye to Ramono? Pilihanmu. pilihanku. Ya. Ya sing model dokter lah. Lah kok iso dokter? Dokter malam pertama langsung ditari to. Ditari piye? 3 kali sehari ya. Gitu. Oh, nek dokter ngono. Iya no, langsung dang dadi Mas wedang duwe putra. Nah, aku ya ora aku. Lah kan nyapa? Ya aku ya aluk kuwi lho tukang bakul gorengan ayam. Kok iso gorengan ayam? Malam pertama mesti tawani. Piye? Paha atau dada ya? Piye? Paha apa dada? Paha apa dada ya? Ah, blutru. Blutru koso. Wonten pamrutan mulai, Pak. Nggih ta sih. Nggih. Napa niki? Saking Menika sing kata sing monitor. Nggih. Menika saking Mas Ngadinu Pondok Ungu tasih monitor. Assalamualaikum kakang kula nyuwun lagon pepiling karyanipun Mbah Anom Surata Suwargi. Wah nggih. Nah. Iki nderek streaming ugi Mas Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Salam kagem kanca-kanca WMC Wayang Mania Bojonegoro sebagai mawon. Salam saking Pak Waris Sugiono. Nah, Pak Ngadinu Pondok Ungu tasih nderek ngebiar Mas Kangkong nggih. Nyuwun lagon kangening ati. Nah, nggih. Oke, menika wonten salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Nggih. Nggih. Salam saking Salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Oh, nggih. Derek mirsani live streaming, Pak. Siap, siap. Nggih. Heeh. Nggih. Ono Mbak Mayang, ono Mbak sapa jenenge Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati. Anjing. Telu-telu diaturi jumeneng ya. Nggih Nggih, no. Pak, cocok menika. Ah, telu. Oh, Nah, Telu, ya, telu. coba. Kali. Ono sing nyuwun lagon nek ngujiwat engko Mbah Rasim tak aturke nggon gara-gara sing nggone kepenak. Yo. Ah, iki nyuwun kangening ati saka Pak Ngadinu Pondok Ungu. Ah, yo. Nggih. Ayo Mbak. Mbak Wanda, Mbak Mayang kelawan Mbak Wiwi Irnawati. Nah, yo. Diaturke kangening ati. Ah, yo. Coba. Iki mergo selalu menyimak setiap malam ning pamundhute ora nate tak pinangkani. Kita pinangkani bengi iki men marem. Nggih, men marem nggih Nggih. rezekinipun. Mergo menika penggemar berat Dwijolaras Indonesia. Nggih, leres. Nggih. Yo, coba kaya ngapa? Diaturke kangening ati. Monggo, Cok. Yuk, dados. Paksi. Monggo, Pak. Duh wong ayu bab pujanku. Weh, apa-apa nek apa? Tresno iki sarapanku. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding Oh. ing sisih. Woi.
Kanku ati susah mung kangen Pak sliramu. Marsono, terima kasih. Mas Joko Kedung Malang. Rino wengi tahan ati susah kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kang bisa nambani. Monggo Pak. Aja sumalang wong ayu tresna iku ora ora suwe aku aku supane ana ing Matur nuwun. Nah, gayeng duet. Sampun jam setunggal. Gojek malih, guyon malih. Oh, ngono ya. Tesik to niki. Nggih. Slendro ya, slendro. Kelo, madya bala ngamarapata padha budalan no. Oh, ngono